Panjang waktu ini, jebule itu kokok bolong. Alhamdulillah ini, kalau jenengan ini ngadep Gusti Allah, ini kedah ya sing sempurna, orang ngomong tamu ngawon sempurna kok. Ini bener? Ibu-ibu ini kalau tata, kudungin jenengan ini pinter tau. Tiga itu bu, kali dosa wadah. Lakon suge toh. Bapak-bapak jenengan ketu pinten pak? Alhamdulillah. Pak suge itu pak ketengon. Ibu-ibu niku dititipi akal. Ketika akal kok dibedah. Ini ilmu kedokteran ibu. Ini gak ngasih. Ketika dibedah akal kita, otak kita itu, saraf-saraf, ono saraf isin jadi ini, bocor cowok dokter itu saraf nopo, saraf gengsi pengen pamer, niku jumlahnya setiap sel, lek piai setri niku sopo. Ibu-ibu lu jauh jenengan, enten kondangan dulu, gaya kelabi sing kodro, wani bocor dulu. Nek bapak-bapak ngoten niku jas siji gawe kondangan limang panggonan ngoten niku jenengan siap mawon sing jenenge sing penting nutupi aurat nggih sing luwes nggih mboten tapi nek ibu-ibu ngoten niku kadang nggih sing enten perasaan nggih mboten nggih niku wajar pancen tiyang setri niku kadang apa-apa niki nggih sing ana rasa